Ijing miring adik-adik Ijing miring kayu ukir-ukiran wong maneh dos pikiran Dangdut wae gampang. Lara jonggrang kowe panten ayo tenan ora mokal yen pandhenan nang kasmaran waspadana prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wani tobat kowe tak ayu keparat ora ngerti yen aku lanang ing jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya
iya jonggrang panyuwunmu tak turut lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen pakde nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe tati keparah ora ngerti yen aku lanange gagah putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya aku duwe ati sekti Pandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa ya kandung aku duwe bebono sandi simu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti
Lentar godhong para janjine sabar narima rasa kalah saka kulon apa belang sisane basi
kayune diukir-ukiran kayune diukir-ukiran wong manis dados pikiran sesuk tak terkening Wirasari dik Renggong-renggong manis racandha boyes ayo Renggong manis kula batu Arang manis
inggih rumaos bombong penggalih panjenenganipun.
pambudi mongko nadyan tuwa pikon yen tanikane rasa yakti sepi asa polir sepa sampun samang sande pakumpulan gonyak ganjuk keling inggih repen sawetawis boten nglajari panjenengan Bapak Teguh sampun paripurna lulus raharja betul-betul.
Nggih, Giding ingkang sawerta. dilukani benalai kowe ra gremani banyu bening dik bisa baulah sing lentir kuning wae mas darasana kurang manis ditambahi gula rasane wong nandang terus ya tukakno dik oleh-oleh nak rarok dik pati becung dia ya takokno dik sing mulang narate yanti aku gemes kacane motor godhong jati jahit dik lak mobat mabit bolai wong golek-golek duit kayune ukiran wong manis das pikiran tak ana kanca